Fuck!
Proses boy-boy. Orang sama lu perang. Tinggalkan dulu. Ini mana formasi bisa membaca karepmu piye? Apa dong? Sama tengok nganggur. Bos. Hei, piye? Asam seiso. Oi, hei lah. Formasi, akhirnya formasi nganggur. Keling urung latihan. Ayah kana lo. Anggir mana? Nganggur mana? Dalam kakawin. Goblok kamu yo. Dalam kakawin. Saya akan formasi sama. Lagi mana ada gua? Aku jo. Lu ini apa sih? Lah kono kok kendangan. Lah kono sing meneh cilik-cilik. Loro yo kuat. Lah kowe ora kuat. Niki yo cilik. Awake lo padha tok. Awake cilik. Apa? Cilik. Sing cilik susune iki lho. Ngawur. Apa rae? Lah iki susu cilik. Lah sing susu gede iki. Yes. Ngomong nih. Lah aku tuh pacar. Kamu
Ngono omongi. Iya, balane sapa? Ngono ya. Yo. Wah. Jajane iki bolane sapa? Yo balane kene no. Sing mbok pancas sapa? Musuhe. No, no, no. Ngomong musuhe sapa? Mela. Sapa? Aku sapa? Sampe dong, Bro. Sing mbok pancal aku. Lah. Sing mbok contoh sapa? Musuhe. Tidak, tidak. Iya. Saya Bro. Aku Sampe dong, Bro. sing mbok idoni. Musuhe. Ora, ora. Sapa mek? Musuhe kene. Aku lho. Sing mantel, sing jotos, sing idoni. Sapa? Manjulu. Sapa? Abang. Anggir kembar. Balane. Balane. Iya. Aku seperti kancang berlimo. Terus karo pembe. Awales no. Tatang. Pani kowe. Pani no. Ayo Tatang. Hei, hei. Sopo semanjang-anjang? Aku. Lek wani maju bae. Maksudnya piye? Stop. Jadi kok kon maju kabeh. Maksudku ngene, Mas. Piye? Sing tak tandang loro. Loro? Iya. Lek iki wong limo, jiro lupatmu. Iya. Limo. Limo. Lah kok sing kok tantang loro? Loro. Lah sing telu. Seso. Kan beri itu. Kok cice? Cice. Sing ndi loro? Sing cilik-cilik. Ya ampun. Bokil kok cilik-cilik. Cilik-cilik. Ah, ora we. Kalepel. Sadar diri apa? Kok ora sadar diri? Sadar diri. Pamer opo? Satu mengarep. Wis ora. Asam sing iso kowe dhewe. Yo, kowe iso. Aku. Yo, iso. Jawab. Kuwi ra iso daerah-daerah. Salto mengerti ra iso. Iso. Genting kowe iki. Liyane. Liyane iso. Sing suwe iso. Iki lho apa? Lho jarane pramu iso cepet. Iya ayo marono. Lah kok menang malah kaget. Lah ya malah maju lho apa? Kaget. Kene. Aku tidak bisa. Kaget apa? Lah iya. Kowe kaget apa? Kaget lah. Coba kaget yo. Paneni ayo. Menang besok. Makasih ya, Bos. Agek metu wis tok buri yo. Ya semangat. Nenek. Iki goblok. Tetep ya Iki ngono warnane isih pentas. Sing mateng warnane abang. bisa kita iki. Sementara isih pentas diselehno. Nek nopo ono abang. Ini lho. Luwe kene kok. Ada dene lho. Kowe uwak. Oh!
Ana ibu. Sini, kowe ngendem. Ora, Kowe mabuk. kleru. Musange. Tutung. Lah mau apa? Ora ana perkarane. Apa? Mangku ketoke cemek. Lah kok lagi kubur yo. Wis kubur. Di bapak. Teman. Iya. Masya Allah. Pitung dina ora tau. Main to dia. Oke. Diwales ah. Mosok kalah karo cemek. Ada di gua. Jual. Ayo Pak. Aja di gua. Di hulu. Ada di mana? Ada di gua. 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 Ayo. Ayo. Oke. Rondo. Buat belakang yo. Gedung. Si Ramali apa kau didawi? Kamu dulu pula. Kita mikir pula. Aku ini pula ngomong kan kau. Ya cuma diambung. Ayo. Weh. Di sini. Cemat. Ada apa saya? Iki loh sebentar. Woi, kamu. Woi, kamu. Ora. Oh ya, aku mau. Ora. Masa kerjamu orang. Berarti apa no? Masa orang. Disokno itu orang. Suaranya piye? Piye? Banget bola nanti. Takkan itu. Nih kalau kancanya jono. Aku lah yang pengen dari belum. Raso tuh piye? Untuk kandang-kandang. Kalau kancanya cukewan. Musuhnya situ kan ana. Aku ibaran tau rajane. Tiane. Ojo kewan. Aku romblo yo aja. Kaco piye? Liane kalau pengen langsung. Kuda-kuda elek. Sing apik piye? Ini iki lho. Piye? Kaya kancane cemek kabeh. Ha. Kompak. Awas nek gak kompak. Lek no kuping aku. Meripat. Otone kok kuping ngelekno. Lek no matamu. Lek no mata. Piye? Lek no. Metu terlalu. Siap. Siap dong. Mulai. 1, 2, 3, 4.
Peperangan yang termongan pakai atos barang materi gue. Orang baru kerabon. Sing mbok arep kepi. Aduh, jangan papan nih. Yen pancen penweni aji joyo kawi jaya. Buktek kene papan kene. Cok bosan. Ora mung kowe dhewe sing bisa mancal utawa Sawan, sawan, don't push. Yen ora robo, aku kalah nang peperangan kuwi sing. Opo kalah guna keatan. Musuh. Yen kowe bisa nggari kawujudan, maka tak sembah nama Allah. Yang gue isih beli aji
Jan. Tumplek-plek oleh papan gini, ayo. Sawangan. Aku belum suminyer oleh papan gini. Hai, dewe bisa nambani acil cek. Akalah ulang be. Kamu dah coba siapa lagi? Yang panjang orang bisa eleng ke, pada pecah di lawan.